Kira kembloh klambi ungu terong iki kembloh iki tok ya. Eh sing di sing abang apa tok kuwi sing dicekel iki apa? Eh? Jangan iwa. Lupa subscribe channel Santri Jawa iwa, TV. Iki apa? Infak. Infake kembloh. Piye to piye? Enek masalah apa nek iki? Mak-mak iki manusia terkuat di bumi iki, eh? Lawi infake diwehne kono panitia kono. Oh nggih. Salam Bu, piripun Bu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asmo sinten? Dalem asmo Nuraini, Pak. Nggih, Gus. Nggih. Redeg, Gus. Nggih, paring asmo Nuraini. Daleme pundi? Dalemipun Sri Katon Papar. Sri Katon Papar. Bidal jam pinten? Bidal jam 10:30, Gus. Bidal jam 10:30. Nggih. Terus nyampe mriki? Nggih, ngantos mriki wau jam 11. Puanas ter-ter, Gus. Mantun ngoten kembruan wit gedang ten mriko wau, Gus. Masya Allah. Kembruan? Nggih. Sakit? Sekedhi, Gus. Kok mboten mutung wangsul? Mboten, semangate to. Udanan mboten Bu Aini? Keblong, mboten trimo kudanan, keblong. Lah kok panggah bertahan napa sing dadekne bertahan? Demi tholabul ilmi ngalap barokahipun Gus Idam. Ya Allah. Mugi-mugi sehat panjang umur. Amin. Putrane pinten? Kalih, Gus. Garwane nyambut damel napa? Ten saben. Jenengan? Ibu rumah tangga kemawon. Penak no, mboya bayi tok. Alhamdulillah. Kalian nyuwun pandonga, Bos. Nggih, pripun? Kersanipun putrane angsale nyambut damel dipun paringi lancar, rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Nggih, dipimpin jenengan shalawati bil qulub, atine ginadhem kabeh. Dalem shalawat busra mawon, Bos. Oh, nggih, pun. Yo. Nek kleru ra sida entuk sangu lho. Nggih, siap. Nggih. Allahumma sholli sareng-sareng monggo wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubasiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'alimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Nggih, luar biasa. Sangoni pinten? ₹1.000.000, Bu. Wah. Uga wong yo penak ibu rumah tangga. Ditum kali rencange, Gus. Wes nggih ijol kebruan gedang 300.000. Alhamdulillah, nggih matur suwun, Gus. Tak jikone sedakae Pak Lurah kayen. Nggih. Bu Lurah ya. Bu Lurah kayen. Pun gen ra nesu. Nggih. Marem to kebruan gedang. Oleh duit kok. Nggih, alhamdulillah. Heeh. Wi bocah-bocah sini kandang wedhus kuwi gak ono mik. Pak Banser, salam. Wassalamualaikum. Matur suwun, Gus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kekno kuwi bocah ning kandang wedhus kuwi. Le. Jan ning kandang wedhus ya lho. Kekno mik. Le, sitok ndang. Mike ditambani. Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sirahe ditokne. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sirahmu tokno. Ditokne. Lah. Loh. Lah, terus mike, mike ndi? Ah, lah ngono. Kayen, kayen. Nggih. Kita tak keplaki kok engko. Nah, wis lu tokno. Kok mlebu neh? Lah, muni, mbek, ngene ora ora. Namine sinten? Lutfi Amirul Mustafa. Lutfi daleme pundi? Tumbuk Nino. Tumbuk niku mriki? Nggih. Oh, Pleman. Pleman. Vi, kok iso ning kono ki piye wi apa kandang apa? Kandang sapi. Nyapa kok iso teko kono Vi? Ben penak lek anu lek delok. Oh, ben penak. Sampeyan kelas piro Vi? Kelas kali. Kelas loro SMP. Nggih. Oh, kok semangat ndelok Gus Idam nyapa? Pengen duwike. Nyapa ta panggah mlebu metu iki? Tokno terus. Aja dirusui kancane aja dirusui. Heeh. Sampeyan ning kono cah piro Vi? Lare 5. Kenal karo sing duwe kandang sapi? Mboten.
Lah wing kok nek diseneni piye ngono ki izin. Mboten apa-apa. Anu ten andang niki. Eh? Mendek andang. Oh, menek andang. Sapine wedok aja ditengi lho. Mboten wonten sapine kok. Ora enek. Pancasila fi apal ora? Apal. Dental, jajal. Pancasila, satu, ketuhanan yang maha esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nggih. Pun. Iki 200.000 dari Bulurah, Kayen. Nah. Matur suwun, Gus. Matur suwun Bulurah ngono. Oke, matur suwun Bulurah. Dungakne Bulurah ben apa? Anu ben lancar rezekine. Jangan lupa subscribe Amin. Channel Santri Jawa TV. Wes ngono ae diwene Pak Banser. Nggih. Wes. Ya wes, sitok engkas. Gek mulih ngendi, Pak? Mriku. Putih niki. Nggih, putih kuwi lho, putih lho. Awas kesetrum, hati-hati. Nggih. Pun, gek ngajineh engko. Ngajineh. Nggih, mang koyo iso ngadeg nyapa linggo iki. Mang iso ngadeg nok jenengan. Karo bengok-bengok, Mang. Oh, nggih. Wah, gembloh lho ibuke. Letong, kadang iki letong, Gus, mili. Heh? Letong mili niki. Mike dibebetne, mike dibebetne, mik. Banyu letong. Lah kok ngendi? Lah coklat-coklat iki. Jenengan paring asma sinten? Tati. Bu, daleme pundi Bu Tati? Jam 8. Oh, kewagian kencong. Kewagian kencong, terus budal jam 8. Terus kalih sinten Bu Tati? Rencang. Kalih rencang, namine Bu Tati nggih wau. Terus pripun banyune letong pripun? Ya mlebet. Lanjiran kok bertahan, kok mboten wasul mawon. Niki pertama ta Bu Tati? Piye-piye? Mike dipepetne. Jarak parkir niku 2 kilo. Heeh. Terus mike dipepetne. Ngantos linung. Mangi jenengan mboten saged terus pados teng apa? Layar. Layare ngantos bar mboten kenging. Heeh. Mung gue mak-mak ngene panggah sing salah panitia. Ha. Panjenengan yo mak-mak mah bener, Pak. Ratingnya ngiri, minggoknya ning dhuwur. Ini mak-mak. Niki putune sampai kecepit nangis di pinggir yo. Wah ngoten, nggih pun panitia nyung ngapunten nggih. Nggih. Benjik niki tapi kan entuk ijo iso cowedek to. Nggih, doa kula terkabul. Memang beda kula kan nyuwepit nyepit. Heeh. Nggih, ampi sekolah kula teng ajeng. Nggih. Kanca kula musala ndek dalu kula pamiti. Dongakno aku ning ngarep ben iso cetuk dhuwur sidam kula ngoten. Niki pun cetuk marem. Marem. Pripun rasane? Yo, pun mboten karu-karuan. Allah Karim, ya Allah. Nggih, pun marem alhamdulillah. Tanggone Gus Ma'af. Gus Ma'af ya Allah. Mantunipun Gus Ma'af. Nggih. Anu alhamdulillah. Pun jenengan napa selawatan apal napa mboten? Selawat napa? Naria. Selawat Naria apal? Intine napa nggih? Heeh, ya wis. Daripada engko nyalahne panitia meh. Ya. Allahumma anta Rabbi la ilaha illa anta. Khalaqtani wa ana 'abduka. Wa 'ala 'ahdika. Ya wis kan iki rambu ya. Min syarri ma sonatu ba'abu ulaka binikmatika alaiya wa'abu bidambi fa'firli fa'innahu layak miru nuba layak miru Muhammad. Tunggu niku aku. Lah, pun Bu Putati. Niki pun marem cetuk kula niku enten sodapan malih. Iki koeng Pak Suhari. Pun dice kenderan napa niku aku? Letong. Kok mboten dipenteti pire iki?
Insya Allah nek kelingan. Sampe iki to. Lho, den wong wedok iki karepe dhewe. Mang layar nyalahne panitia, mati sampe bar. Saiki njok sarung nggih. Oh, penting niku sarung. Nggih, garwane njenengan niki njenengan pon pendak kale. Teng griya kale sinten? Kiamba. Lah putrane teng pundi? Putrane pon griya Kiamba. Mbok nek kancane. Mboten. Sing masak sapa? Kula mboten nate masak. Nek pengesane ngoten pun untuk yeah. Mulai gue 500,000. Tapi gak tenang kok berdua sih toh. Gue cek kurang. Padahal tas cek ini bab syukur. Ya kelengeran. Nih pun ngatain Bu Tati. Sarungnya. Buatan betul. Nopo dingin jangan cepot gadan pulau. Bon ngatain mawon gih. Ya matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bon bu akuro terkabul. Gye.